gagas-gagas aku kapusan terus sih. Iki mau 50. Wah, kudu tak parani neh wae iki. Ora urusan. Sken parani neh. Duwe tok. Kudu tak jaluk iki. Ora urusan. Dit 50 yo duwe tok. Sampun boten enten tenagane. Aku di pasuk. Wah, kok iso? Saya mau ngombe itu. Heeh. Rokok wis itu berkurang untuk mangan nih. Nah iya, Mangan mangan. gone blas ini. Nah iya. Dari modern iki lek judule mulai. Wis tak butuh mangan Walah, makan mau Kowe malah wis madang. Wis. Lah kene iki kur ngombe udut. Nah, ngono. Iki beda susah itu. Enek. Apa? Nah, kayak solusine wis teko. Ah, iya ta. Oleh kita, oleh rakyat itu. Lah iya. Aku batinnya saiki. Wah, tekomu ya pas banget lho. Di 50ku. Iki lho kayak meh dijak Manrio sih. Piye-piye? Babe kan itu second dengan Oh. ATM. Ya. Iki second dengan ATM. Lah ATM kene paling sithik diput duit 100. Nah, gandeng di 100. Kayak ana 50 sih. Babe mau wis ora second. Ya. Kan 100 to 1. Ya. Kayak ono second iku 100 mbok bae. Ya, Untuk 50 mangan. mau Bali. Tenan ki. Untuk mangan bareng-bareng. Genepe 100 ngono lho Oh, iki iya. jiko. Untuk mangan bareng-bareng, mangan bareng-bareng mung papat. Ya. Jokoya. Kok padang kan pas. Ya. Jokoya. Oke. Oke, ndang cepet tak tunggu. Ya. Oke. Ayo, Terus ya. ayo. Ya. Ayo. Datang ngono karo Burhan iki. Ini bae. Sing kesana rata-rata Mas. Kowe rampung ngisi bareng madang karo itu. Ya. Wes tenang yo. Tenang. Wah, iki kok genah warek no. Ya toh. Ya, aku wis pasrah be. Lah, iya. Karep-karepe ngono. Loh, Ron. Lah kok Bali ngopo? Restoran untuk melu aku kok. Ora entuk melu. Ora oleh kok. Oh, aduh. ATM ku digawe no. Lah aku ditku 50, mau 50 100. Wah, lah iya. Wah, ide dipukili kok. Lah Lah iya. Bali yo modarno. Teleponan selfie. Ya wis tak teleponi sewe. Zek. Ha, iki nyambung iki. Halo ning ndi, Bos? Ning ndi tak tunggu lho. Segone ndi iki? Mulai. Wah, mulai nawa ngene. Foto sih wae be. Ha wis yo. Apa ki ndase weh? Kowe yo. Yo.